Pangaken nami kula Diah Yusafitri saking sekawan A Universitas Muhammadiyah Magelang. Kula teng mriki badhe nyekar tembang Megatro laras pelok patet barang sugeng midhangetaken. Bimo nempi pinempi moro lurabi monempi pipi mo pinemo rolu mo pinem luro lumonem rolu robi momo luro lumonem luro sigro milir sangkete sinangga bajo kawan doso kang jageni ing ngarsa